sajen kopi sak cangkir nanging bisa gawe padang pikir yen ora ngojo sak sore waton awak bisa dadi
人咯。Bangun desa pokoke melu. Pokoknya melu mas.
pokoke melu mas melu piye ya piye piye dolan kok mangkat dhewe lunga pak udara dhewe niye niye janjine kusik pokoke melu ketangan kusik abdus kamas bobong kanggo sabun panas-panas bo ojo ngelamun ojo was-was we ojo bingung gendang maca gendang dandan kowe ayo takja ojo bingung panas-panas bo ojo ngelamun mono wae kowe kok ya melu kowe opo ngono pokoke melu mas melu opo ya apa ae emo nek mati we aku pengen ngatone piye piye sajine kosek pokoke melu pun songo kidul
Yeah.